Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng lelengan ngatur dumateng sedaya para tamu, ugi pangombe pisan kang sampun kepareng rawuh wonten ing papan ngriki. Dumugine tata cara dawuhing panganten Dewi Cantika Nur Hasanah Sarjana Kesehatan Masyarakat, Magister Kesehatan Masyarakat, ingkang sampun kajatu krami kalian Zika Ervira Ovita Sarjana Teknik. Para tamu agung saputra ingkang winenggu ing karayun, sampun pikantuk sasmita saking pamonging pahargyan bilih tata cara ing wanci siang punika sampun kepareng siaga. Pramila tata cara badhe kapurwaken. Keluarga Bageng Bapak Eko Mujiono Sarjana Administrasi Publik, Ibu Titin Ngatina keparengna hambuka wiwaraning suka wenganing wicara tunganing kondo matianing sasana pahargyan kanthi tansah memuji lan sesanti mereka mulyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun setentrem rahayu saha nugraning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi kajiwa lan kasarira tumedhak lan tumanduk nunggil dumateng panjenengan sadaya lan kula waridin sagung dumadi. Para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu binektenan, sumaraipun para tamu kakung saha putri ingkang winenggu ing pakurmatan. Saksampunipun panjenengan sedaya sami pinanggih wilujeng, semoga tansah kula dherekaken manunggu puja ngaturaken syukur wonten ing sangandhaping pepataning Gusti Gung ingkang akarya loka. Inggih awet nugra ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sadaya lan kula satemah saged hambabar swasana tentrem lair lan batin. Kacena wonten ing ari kalenggan siang menika panjenengan lan kula saged kempal manunggal kanthi wilujeng nir ing sambikala. Wonten ing dinten pinilih Minggu 17 Mei warsa 2026 ingkang hamengkati inggih menika Bapak Eko Mujiono Sarjana Administrasi Publik, Ibu Titin Ngatina netepi wajibing sudarma nedya mahargya putri kinasihipun ingkang asesilih Roro Ayu Devi Cantika Nur Hasanah Sarjana Kesehatan Masyarakat, Magister Kesehatan Masyarakat ingkang sampun pikantuk serat kekancinganing palakrama
Sinatokromo kalian Bagus Jika Elvira Ovita sarjana teknik, putra turuning Bapak Sunarti, Ibu Erna Ekawati sarjana ekonomi, ingkang pidalem Perumbolon Permai nomor 11 Bolon Colomadu Karanganyar. Para tamu kakung saha putri ingkang winanggu ing karayan, panjurung donga pangestu pawantu-wantu kasuwun mugi lampeng tata cara paryan wonten ing siang menika wiwitan tengan ngantos pungkasing gati saged kalampahan kanthi wilujeng ner ing sambikala. Ing salajengipun katur dumateng sedaya para tamu keparengna lenggah pinarak kanthi suka matikaning wardaya saha ngrantu laksaning tata cara wit purwa madya dumugi ing wasana muten manggih alangan satunggal menapa kemawon. Nuwun matur nuwun.